wedok? Lanang. Sapa jenenge? Sanga-sanga utawa sanga-sanga. Beh, kiu-kiu. Iya. Elok tenan ki. Iya. Lah nuwun sewu Kakang Dursasana iki garwane sapa? Hah? Garwane sapa? Lho, nganti saiki alamate apa jelas wong biyen lek aku nemui ning guyangan. Nganti saiki alamate ra cetha, alamate ra jelas ngono. Mergo kabeh mau nderekaken ingkang putra Samba Wisnu Brata. Lah menyang endi? Mlebet wonten ing wana Krendawahana. Perlune Anyadang sarta anyadong nur buating Gusti wahyune kanarendran ingkang sinebut Wahyu Cakraningrat. Gusik. Mumpung rembug babakan wahyu. Ya. Mumpung rembug babakan wahyu Nadyanto bola-bali Baladewa ki krungu. Lan ora ketang sak propirane biyen nalika mapan ing Astana Gadamadana, biyen aku ya entuk wahyu purba sejati. Ning yektine nganti ripalungguhan iki aku bingung. Aku ki ora ngerti janjane wahyu ki apa to Yayi Kresna. Koko Prabu. Wahyu menika woing pambudidaya ingkang tinuku sarana laku lair lan batin. Lakuning lair kanthi taberi poso melek ngurang-urangi lan ngendhaleni dumateng rasa milik. Dene lakuning batin kejawi tuwajuh ing panembah, batin kudu resik, atine kudu suci, adoh saka rasa serik, anane amung rasa asih lan tresna mring sesama sarta tebih saking raos semungah sesungaran. Tiyang golek wahyu menika pancen rekoso, menika pancen angel, nanging langkung angel melih ginakaken wahyunipun supados piguna mboten namung kangge diri pribadi nanging bisa murakapi lan migunani tumrap tiyang kathah. Dados tiyang pados wahyu niku bisa tumanja menapa mboten gumantung kalih perangan. Rong perkara apa wae. Ingkang sepisan niat angka kalih menika tekad. Werdine. Niate golek wahyu niku kangge napa? Yen mung kanggo mikolake diri pribadi, kanggo pameran lan men entuk pangalembana, niku wahyune muspra tanpa tanja, tanpa guna. Mongko niat sing bener tumrape tiyang pados wahyu menika adoh saka rasa umuk lan nguntungaken dumateng diri pribadi nanging namung mligi nyeramakaken gesangipun kagem kamulyaning bebrayan agung. Banjur yen tekad piye? Tekad menika racake wong niku yen wis bar nampa kanugrahan wahyu rumangsa sampun rampung kewajibanipun mungkari seneng-seneng mulya wibawa. Mongko Koko Prabu sejatosipun saksampunipun tiyang nampa wahyu tawi nampi kanugrahan menika tanggel jawabipun langkung awrat. Pripun caranipun wahyu kala wau dipun aturaken utawi dipun pisungsungaken dumateng bebrayan supados sedaya para kawula ngraosaken mulya lan tentrem lantaran wahyu kala wau. Nah, saiki wis cetha. Balik pitakon kowe ngarep. Samba ripalungguhan iki mlebu ning Krendawahana bakal golek wahyu. Apa mau? Cakraningrat. Kira-kira Samba iki mengko entuk gawe apa ora? Yen liyane Yayi Kresna ora bisa wangsulan ning gandeng panjenengan mung iso caningrat oboring jagat titise Sang Hyang Wisnu paribasan ngerti sadurunge winarah moka lamun ora bisa nanggapi lan tumanggap tumrap lelakon kang bakal dumadi. Pitakonku iki engko kira-kira Samba entuk wahyu apa ora? Mboten badhe angsal wahyu. Heh. Agyatri sang kapirangu rinangkul kinempit-kempit
adoh sangreknaning bawana ya situkang malang ati ya situkang sing tias ya situkang kudu garing dadi iki mengko calone Samba ora bakal antuk Wahyu Cakraningrat mboten kok Prabu dasare piye nyuwun pangapunten ingkang menang milih menika dede menungsanipun nanging wahyunipun mongko wahyu menika mesti kemawon dipun tampi kalian satriya ingkang tabri tapa brata tumindak lan pakartinipun tansah ngendahaken kalian dawuhing pangeran kanthi cara nindakake perintah ngedohi wewaler utawi cegahing Gusti. Mongko Samba menika mboten nate prihatin, mboten nate poso, mboten nate sesirih. Tiyang ingkang mboten nate tapa brata, mboten nate ngurang-urangi kados mekaten, tangeh lamun menawi pikantuk wahyu. Yen ngerti Samba ra entuk wahyu, kenapa iki mau Samba budal kok lilani karepmu piye? Kok budal ndok pangestane iki nalari piye? Kirang ngembet marang Yayi Kresna ing atase anak Ratu Ndarawati, anak Titis Wisnu, Socaningrat Oboring Jagat, munggaya Wahyu Cakraningrat parandene gagal. Mesake Samba, mbok dipenggak wae rasa budal ning Krendawana. Nyuwun pangapunten. Menungsa menika lak dipun wenangaken budidaya. Iya, budidaya. Ning nyatane bakale ora kelakon. Nyuwun pangapunten. Koko Prabu. Perkawis kasembadan lan boten menika yektosipun dede tanggel jawabipun menungsa sanes urusane menungsa menika namung dipun wenangaken budidaya. Lah menika kangge srana kangge pancadan supados si Samba menika ngraosaken kaya apa ta wong luwe, kaya apa ta dadi wong tapa, satata papa, tegese urip kaya wong miskin. Supados ngraosaken merga Samba menika wiwit kuncung ngantos gelung bayabang dadi satriya crapang sak mangke dados satriya kondang menika mboten nate prihatin ra nate uripe kekurangan. Lah menika supados Samba menika ngraosaken kaya apa ta rekasane wong. Menawi sampun ngraosaken bab rekoso kala wau tartamtu badhe ngagungaken rasa syukur dumateng ngarsane Hyang Agung bejo kemayangan uripku merga dadi putrane Narendra sing rina wengi aku ora kurang sawiji apa ra ngaten. Oh ngono. Inggih mekaten. Perkawis mboten pikantuk payu mboten napa-napa ing baken Samba menika sampun nglampahi. Apa ana bab sing dadekake Samba ki banget dadi pancatan lamun to dheweke ora bakal utawa mokal nampa wahyu. Ana tumindak lan pakarti sing dadi titikan Samba ki dudu satriya sing apik. Nuwun sewu. Menika kagem piyambak kemawon.
Samba niku secara sesideman, secara dedemitan menika wani gandeng asmara sambung wangpo hak Nyonowati bojo Bomo. Mrababak prokabranang ngeget waca mlintir gumbala Gugal wijiling sabda. Apa kira-kira ora ana wong liya? Jagat iki digelarake wong wadon sing ayu rupane. Samba bisa milih. Nyuwun pangapunten alon-alon kemawon. Bab menika ingkang ngertos namung Kresna kaliyan Koko Prabu Mandura. Lho. Selingkuh dheweke. Nggih. Tek karo Mbak Yune. Mbok menawi kanggene Samba Mbak Yu malah saya eca. Edan-edan. Ning ya ora maido. Racake bocah nom-nom saiki iki ngono kuwi. Aja kok karo Mbak Yune, kala mangsa neke kancane ya malah digasak dhewe. Lah kira-kira dadi Kresna, dadi Titis Wisnu duwe anak sing kaya ngono apa ora rumangsa lingsem? Nyuwun ngapunten. Tiyang sepuh menika kewajibanipun namung 3. Nggih. Setunggal nyontoni, loro ngandani, telu ndongani. Mongko tigang perkawis kala wau sampun kula tindakaken, kula sampun nyontoni tumindak ingkang sae. Sampun ngandani supaya ngambah dalan rahayu. Ugi sampun ndongani menawi tigang perkawis kala sampun kula tindakaken gugur kewajiban kula perkara Samba dados pundi kados pundi kemawon patrapipun menika sampun dede tanggal jawabipun Kresna. Kong maguru kangsa tetep kaya bu ula war panjriting ora ngesti kata ingkang cuaca layu sepet wasatita satria bungkek kakek kunting tangting bringo sisak sekepel sisih ora pangling Setyaki mbiyen dasar Pranyata Bambang Aswatama yo dampyak bakal menyang endi wis Setyaki nderekake Raden Mas Samba Wisnubrata bakal manjing ana ing wana Krendha Wahana kene gayuh anyadang kanugrahan Cakraningrat apa kowe ra melek mripatmu
lamun tori palungguhan iki alas Krendha Wahana wis diawer-aweri janur kuning sing maknane liyane wong Ngastina ora kena mlebu rene. Wis cetha ngeglo lamun tori palungguhan iki Krendha Wahana ki dudu wilayahe wong Ngastina. Ya kene kok wani disengker, ora kakean bebangal. Cekak cukupe kowe mundura, kowe baliya, kowe mulya, samba jan bali. Aku gelem bali, syukur ana syarate. Syarate apa? Gembol ndasmu. Piye? Prodha muntap lir kinetap. Supaya ya nepe. Soco bang mawinga-winga wangis. Sugih tenda bondo wani lekan golek momongan upunuk golek pasangan merangi tatal ngrajamu yen pancen ngejak pasulayan maju para warsa tanganku nderet dadamu ranjepat igamu nglayang nyawamu rondo bojomu kurani patangmu mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkelap kaprabon prang kang abramarkata pripun kabare man anggenipun sami nunggu wontening kapal wates Krendha Wahana kok dadine geger niki wau. Kalih tiyang pundi, Man? Ora nduga mono iki mau dredah munggah panca bakah karo wong Ndarawati. Gelut. Perang. Swatama maju dhisik dhewe kula ngerti, mesti jaya ing madyaning palagan. Sing ngomong sapa? Lakon apa tanggal pira dalange sapa bintang tamune sapa swatama perang tik menang ora oh kalah Edian Kartomarma jengkelang wandane Surtayu dadi gotongan iki sing tak jagakake mung kari kowe kok Dur mergo aku ngerti lamun to kekuwatane Ngastina ki mapan ana ing wong Banjarjunut ya kuwi kowe Drusasana. Ula man. Lah iya. Mara gage maju perang. Musuhe sinten? Komplit. Setyaki ana. Setyaki niku ambak cilik ning awake atos. Nika Surasekti Mandraguna. Yen kula perang kalih nika wah kedrawasan. Liyane mawon. Patih Udawa niku lak mantu sampean. Iya neng kene iki tok-tok ora kenal jangkrik Dek. Karo maratuwa kene le ngono Dek malah arep ngantem ndasku. Ngono ya anak wedok Antiwati entuk dipek bojo. Iki karepe bocah wong karep kuwi arep tak entukake angger Kurupati mbiyen malah kedisikan dipangan codot Udawa. Oh nggih. Maju le arep musuh sapa? Jane men rame men gayeng niku musuh Setyaki mboten. Udawa mboten. Sapa? Musuh kalih jenengan, Man. Dapurmu aku wong gerang, aku wong tuwek ora tau perang. Wong karo mbokmu cilik perang wis arang-arang. Angger turu mesti geden-gedenan bokong, angger aku watu ngono. Mbokmu cilik muni ya eleke lah jek urip cangkem apa jajal ngono. Maju le maju perang musuh sinten ana sing nyumbari kowe sinten Patih Udawa
Nyumbari pripun? Ayo aja Kurawa sing cepete-cepete. Kae Dursasana sing kaya sapi nyikaran kon maju rene. Edan sinten muni ngoten? Semangsane liyane do tandang gawe liyane do adus kringet teklak tekluk teklak tekluk. Dudu karepe dhewe. Dengon dadi kondo nyumbari karo daging waras. Udawa karepmu piye? Kowe ndek perkara karo maratuwa monggo ning aja nyandak-nyandak wong Banjar Junut. Iblis lan ketandangan tenan. Ora mudar derajat apa? Tancang jenggot gembrek-gembrek. Udawa yen pancen kok kowe iki endi Udawa? Kakang Udawa ngaso wakile Setyaki. Aku ora nampa wakilan. Udawa kon rene. Gelem musuh Setyaki, ra gelem ya musuh Setyaki. Ya ampun. Genah diblocokne karo Sengkuni iki meni. Mongko sepanduk wis nulis MMT wis mebar. Banjirilah pertandingan antara Dursasana karo Udawa tekan kene musuhe salin. Yen aku perang karo kowe akeh jlepute. Sapa sing jleput? Aku iki lho. Mulane palungguhan iki kabeh wis nyoraki, kabeh ngeploki yen aku mundur mbebarang wirang. Karepmu piye? Ayo perang karo aku. Perang piye? Etok-etokan piye? Ya ora tenanan aku musuhku ya kena remuk aku. Perang etok-etokan ketoke ngantem ning kurang sekilan ngono ya. Ketoke iki mak les ngono ning kurang sekilan ngono ben ra dadi bayi ngono. Lampine elek. Ya tulung aku tulung. Etok-etokan wingi mano karo aku pisan jiya njaluk tulung. Etok-etokan rapopo ning aku kudu menang. Ya, aku kalah rapopo. Kalah 10.000 20.000 nggih hiburan ning pos kampling ra masalah. Yang penting etok-etokan. Ayo ki. Ri palungguhan iki buktekno kaprawiranmu. Dengo sing dadi kondo. Maju para ngarsa pecah ndiasmu kowe. Etok-etokan lho. Tembungmu nek kasar kaya ngono ben kaya tenanan. Oh iya. Awas tak tubruk ngalih. Alhamdulillah raiku pas teletong. Ya, kowe aja lunga ki. Nek palungguhan iki sapa sing ketok prawira? Sapa sing ketok digdaya antarane Dursasana karo kowe? Yen pancen ngaku Sekti Mandraguna maju para ngarsa. Ing kene dalan pati tak bruki dadi glepung kowe. Ngene ae wis. Nggenmu sumapa ki? Dalem nggenmu ngono lho, Lesanpura sumapa? Iki bar rampung tandur para kawula kabeh. Panene ya apik. Apik, syukur. Lah Banjar Junut kono sumapa? Mbok apa hawane adem isine wong meteng ae. Gumun aku. Lah iya wis pancen kahanane kaya ngono. Lah iya kowe nggumun. Bojomu kae sapa ta ki? Dalem bojomu sapa? Endang Trirasa. Nurasa. Trirasa. Wis duwe anak karo Trirasa. Wis siji sik umur 4 tahun. Lane, lanang apa wedok? Lanang. Sapa jenenge? Sangasanga utawa Sanga-sanga. Beh, kiu-kiu. Iya. Elok tenan ki. Ya. Lah nuwun sewu Kakang Dursasana iki garwane sapa? Hah? Garwane sapa? Lho, nganti saiki alamate apa jelas wong biyen lek pun nemu ning guyangan iki. Nganti saiki alamate ra cetha, alamate ra jelas ngono. Mergo kabeh mau kowe kek tenanan. Aku ra sengaja. Sengaja karo ora rasane padha. Mak kliyeng-kliyeng nggih nyawang kowe dadi loro, dadi telu iki. Aku njaluk ngapura babar pisan aku ora njarang. Wah. Iki kudu leren ora ngombe obat iso semaput. Andum gawe andum slamet. Muga-muga kali saka bebae ya ki. Dadah. Yo.
Esuk gumregut ngembat watang ngrabosa mungsuh tangkep jojo kantaran bau saya akti wah iblis lanat ora nduga mana para Kurawa kabeh dadi royongan dadi gotongan yen ora Jayadrata ingkang magut suraning Driyana madyaning pabaratan ora bakal mundur wong Darawati Setyaki Udawa janji ora minggat ketandangan karo Jayadrata abur mustakamu bandane pake mula yen arepe lungan wong bebojoan iki aja nganti saresmi mergo yen duwe anak bakale kaya ngono kuwi ngentek-ngenteki bondo senengane lunga angka loro kumpul karo bojo kok neng pawuan kuwi dadi anak jare ora gelem resikan Ripalungguhan iki aku wis nyara widekake anggenku bebrayan karo kowe nang ngendi-ngendi parandene kowe kok mung mlengos kaya ngono kuwi janjane golek sing sepira kowe golek sing kaya apa kowe Kang Pun suwe-suwe yen tak rasa kowe mesti bakal meksa karo rasaku supaya gelem ambruk ana ing pepangkonmu. Nanging Kakang nista-nistane wong lanang asor derajate wong lanang yen wani ngruda peksa karo wong wadon
sing ora gelem dikanthi lambang sari. Kejaba lamun to sing wadon iki pancen wis ajak-ajak anggene bakal tegese wis padha geleme wis padha mantuke. Nanti dina iki aku moh leladi kelawan kowe pancen rasaku yurung tresna aku rung iso nampa lawang katresnanku durung tak buka. Aku njaluk wedal, njaluk wanci sawetara Kakang. Aku kapang karo Kanjeng Rama Prabu Krantaknyana. Aku njaluk wektu 7 dina aku tak bali ning negaraku Gyantipura. Muga-muga aku besok 7 dina banjur bali mrene. Lawang katresnanku wis tak buka kanggo Kakang Bumana Rakasura. Yen dina iki aku ora bisa. Paknawati, Paknawati, aku melu yo, aku melu, aku tak melu sungkem marang Kanjeng Rama Krantaknyana ana ing Gyantipura. Kowe tak kancani, ojo. Aku wong wadon sing mandhiring pribadi ora kudu nendi-endi ditutke karo piyayi kakung. Panjenenganmu ki ratu akeh gaweane sing kudu dirampungi anggonmu ngayomi marang para kawula. Aku tak budal dhewe. Aku ora tega aja kaya ngono kuwi. Yen pancen pengin hak Nyanawati besok bali rene, aku tak budal dhewe. Aku ora wati. Sing wedok nderek kakunge wong lanang ilon karo wong wedok. Ndani. Anane aku moh ndok tutke merga yektine aku ora ning negaraku Gyanti, ning aku goleki wong lanang sing dadi ati. Jejantunging rasa Yayi Sombo aku kangen karo kowe. Kula niku dadi anak buahi bingung. Lek jujur ya diseneni. Lek ora jujur entek-entekane kula niki mesti mang pecat. Kowe ngapusi. Mboten picek to. Gandeng kalian ingkang rayi. Parang Garuda Sombo. Nyono mingkemo lambemu kowe padha karo ngorek-orek jenenge bomo, kowe ngelek-elek karo jantunge atiku ya kuwi hak Nyanawati. Mokal ora tinemu nalar ing atase adikku kok gelem karo hak Nyanawati. Lho ngoten niku ora kenek diukur lho, Bro. Mingkemo lambemu. Mboten saged mingkem tatane ngeten niki kok.
janji kowe ngalak-alak kandha ngobarake kabar iki lamun to bojoku gendeng karo Sumba kowe tak lereni tenan kowe. Rasa usung-usung gamelan. Wis. Oh alah. Ya wis timbangane rame golek slamet pun monggo titen-titenan kemawon nang lambemu tekan ndi.